Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para hadirin sing dikagungaken sinten sing jagen nang neraka lan sinten sing jagen nang swarga. Wingi jumua nika kula terangno. Wong niku besok dibagi dadi telu. Ana sing ahli swarga, ana sing ahli neraka, ya ana sing diarani ashabul akrab. Ashabul akrab niku ya kenal. Wong sing go neraka ya kenal, wong sing go swarga ya kenal. Tapi ashabul akhrab niki gurung nang neraka, gurung nang gone swarga. Dan jadi nek petuk ahli swarga niku mesti takon. Ngoten. Tenggene ashabul akhrab, assalamualaikum. Lam yadkhuluha wa hum yatma'un. Lah apa kan? Aku iki kadhe budal. Iku kok ngguno. Jawabine kowe, aku ya kepingin. Kepingin tapi aku gak iso kaya sampean. Ngoten. Nek didodono tenggene ahli neraka. Wa idza suripat absaruhum tilqa'a ashabin nar mular rabbana la taj'alna ma'al qaumiz zalimin. Nggih. Ya Allah, kula kempun sampe dibarengaken kali wong-wong sing ahli neraka kaya ngoten niku. Ngoten. Malah ashabul akhrab niki ngomong wong sing nang neraka niku kene apa ma agna angkun jam hukum wa ma kuntum tas takbirun. Ya apa kan biyen sampean urip gondonya donyane syarat-syarat saiki kok gak iso digawe nebus rika rika dicalok nang kono neraka. Sumbung riko nalika urip luar biasa. Sumbung riko yo gak iso nyelametno awak sriko. Oke. Adin roko gimana nangis tok. Wanada ashabun nari ashabal jannah an abidu alaina minal ma'i aw mimma razaqakumullah qalu inna allaha harramahuma 'alal kafirin. Nangis ahli neraka niku nek ahli swarga an abidu alaina minal ma'i aw mimma razaqakumullah. Aku iki mbok diloberi apa kan? Nek dulur aku iki mbok diloberi apa, Dik? Oh, bojo aku iki mbok diloberi, Dik. Kon pian gondone aku sing nyambut gawe no saiki kon nggo swarga. Ngono. Enake kaya ngono. Sing wedok ya ngomong, innallaha kharrama malal kafirin. Ga iso kan aku ngirim-ngirim kok. Roti-roti kelemben, kelemben. Si wedok nang neraka nggih nangis. Ya apa kan sing tak eloki sampeyan aku saiki nggo neraka. Sing lanang jawab, ga iso aku nulungi awakmu. Ngono lho. Terus sapa sih sing disebut ahli neraka kok disebut kafirin? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina takhadhu dinahum lahwa wa la'iba
wa waradhumul hayatud dunya fal yawma nansahum kama nasuliko ayawmihim hadha wa makanu bi ayatina yajhadun. Ya kilo sing jange ditunggu neraka niku ngoten. Wong kafir niku ora mergo kok deku ngaku kafir, enggak. Termasuk golongane wong kafir alladzina yaiku wong-wong ittakhadzu kang gunakno sapa lazina dinahum ing agamane lazina digunakno lahwan kaya dulintang lelahan wala iban lan kaya dene dulingan njaba ning aku Islam tapi kelakuane blas gak cocok karo tuntunan agama Islam. Wedingku tadi kafir niku orang mergo kok jarene wong niku gak percaya karo anu gak ngono kegolong kaya ngoten niku wong niki agama niku namung digawe topeng ngoten nek petuk assalamualaikum ngono nek juluki salam waalaikumsalam assalam tapi perintah agama Islam blas gak dilakoni larangane agama Islam blas gak didohi. Anan wis ae dirasakno dhewe iki. Nggih. Nggih. Nomor loro wa gharadhum. Lan nipu ing kono larina apa al hayatud dunya urip ana dunya. Dadi tertipu karo dunya niku tertipu. Kula kali panjenengan ayo diakoni kebujuke karo gak kebujuke karo dunya niku insya Allah akeh kebujuke. Nggih, dunya niku mbujuki. Mulane kula kali sampean nek ngrebut dunya direwangi mbujuk gak kabeh tapi dhek niku dicatet karo ahli neraka polahane agama digawe dulingan haram tapi ditambahi mes ana haram tapi lama. Jadi kalau bujukan ini kalau bujukan kalau kan sampeyan wis ngerti nek haram pijit duberai tengri ke alor kafirin ana karuan nek kafir wis dudu wong Islam tak iki wong Islam agama dibujuki dhewe sebab uripe kebujuk karo kaenahan dunya. Nek wis kaya ngoten jarene Gusti Allah bal yauma nansahum kama nasuliko ayaumihim hala bal yauma monggo ing dalem iki dina nansahum tak umbar ngono nansahum nglalekaken ingsun ing kono ladina tak umbar gak tak tulungi gak tak dandangi mergo konang neraka iku wis rumangsa seneng berangkat mrono lapo dipenging ngono kamana supaya oleh wali sebal ladina riko ayaumihim hadza nek bakal ketemu dinane saiki la lali niku la wis padha ya mek gak percaya sih gak percaya nek ana siksa wa malan barang kanu sapa ladina bi ayatina kelawan ayat-ayat ingsun yeja jahaduna iku padha angas sapa ladina ngono dadi pitutur wis ora dienggo dilarang malah ditendang
Mulane enten ayat liyane. Ya ayyuhallazina amanu limataquluna ma la tafalun. Wong kon iman lho. Kok apa sing kok ucap gak kok lakoni? Lima kene apa takuluna ma la tafalun. Kon ngomong tapi orang ngelakoni. Tenggriku anak terusi kabura maketan inda Allahi antakulu mala tafalun. Gede-gede ini siksa gue ngerasane Allah ucapmu gak cocok karo kelako aneh ngono layo lu ngentik ngono sekarang pandang-pandang ya. Masya Allah, jadi ki. Jadi nek takon sinten sing nang neraka ngene ku ngono. Agama disembranakno digawe saenake dhewe nguber donya lali karo akhirat. Diumbar karo Gusti Allah. Masih ngono didang-dangi malaikat dong ngono e kate nangti. Karena apa yang aku kepingin, aku dipengen lo kepingin lah ngomong padahal walakad ji'nahum bikitabim fassalnahu ala ilmin hudam ala ilmin hudam wa rahmatan liqawmi yu'minun. Walakad ji'nahum lan teman-teman no maringi sapa ingsun ing kono ladina tak paringi pikitabin ya kelawan kitab Quran ya kelawan hadis dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gro kono wis disajelasno pasal nahu kang mertela angsun ingsun ing kono kitab go kono ala ilmin ing atase ilmu sing ilmu niku hudan dadi petunjuk wa rahmatan lan dadi rahmat tapi niku miyuk minuna tumrape wong sing padha iman iman kabeh. Masih dijelas noyok nopo nek kupingi gak ono nure ono pring ori digai sulingan sebel kiri metu iringan kopo isi metu lelah ngono mamula lanur ini wau lho kusin ditakon ini turu lho. Wes tutup no nek mentes. Nggih wong pari niku nek mentes niku ya. Kamu-kamu manfaat. Dadi ngoten hudaw wa rahmatan liqaumi yu'minun. Dadi kula kali panjenengan niki iso nrimo lan ora apa jare nuri Allah sing mlebu nang dodo nang kuping mripat awak sakujur. Muga-muga lho ngaten kula kali panjenengan iki lahir batin diparingi tetepe iman diparingi tetepe Islam semoga barokah ngaji selamat dunia akhirat muga-muga mawon manfaat pinjaman roh ruang suli panjang umur tetepe iman lan Islam rezeki barokah amin minas solihin.